Para sedherek ingkang kinasih, wilujeng pepanggihan malih kalian acara renungan Sabda Winedhar. Kula Sri Swarna saking GKJ Sabda Mulya Klasis Boyolali. Dinten menika waosan ingkang badhe kita gatosaken kapundhut saking Jabur Mazmur 60 ayat ingkang 11. Kula badhe maosaken saking basa Jawi padintenan mekanten dawuhipun. Wong mursid padha seneng karo pangrehi Allah lan padha ngungsi marang panjenengane. Wong sing temen atine bakal padha ngluhurake. Para sedherek kinasih, tiyang ingkang gesangipun mursid menika mbok menawi manggih kathah pepalang ing gesangipun. Nindakaken kamursidan ing satengahing jagat ingkang risak menika saestu perkawis ingkang boten gampil. Amargi kamursidan boten saged nunggil kalian kadurakan. Namung kemawon saben dinten malah saben wedal tiyang mursid tansah sesandingan kalian kadurakan ing jagat menika. Tiyang pitados ingkang boten kiyat ing nindakaken kamursidan tentu gampil keli ing kahanan, gampil kapilut dening panggoda lan pacoben. Contonipun ing jaman samangke perkawis ingkang kedahipun wadi lan kasimpun rabet malah dipun umbar. Ingkang sejatosipun dados tuntunan malah namung dados tontonan. Para sedherek, juru mazmur srana waosan Jabur 60 paring pepenget bilih kawontenan jagat ingkang kados mekaten kala wau. Panjenenganipun rumaos kakepung dening tiang-tiang duraka ingkang ngener dhateng dosa. Ananging juru mazmur pitados bilih Pangeran Yewah boten badhe nilaraken panjenenganipun, malah badhe mbelani para kagunganipun. Pangeran piyambak ingkang badhe mitulungi para kagunganipun ingkang kakepung dening mengsah. Kanthi mekaten juru mazmur paring dawuh bilih tiyang dados sampun ajrih ngasuk patrap gesang mursid awit Pangeran Yewah ingkang badhe mitulungi lan ngamping-ngampingi. Para sedherek, ing jaman samangke kathah tiyang pitados ingkang ajrih nindakaken patrap gesang mursid amargi ajrih dipun tebi lan katampik dening sesaminipun. Sinaosa kedah ngadepi penampik, kedahipun bab menika boten dadosaken kita ajrih tumindak mursid. Menawi kamursidan kita gumantung kalian panampinipun tiyang kathah, kita boten badhe saged mituhu dumateng kersanipun Gusti. Nalika saestu ngayem dhumateng Gusti, tiyang mursid mesti badhe bingah lan tiyang ingkang jujur badhe sami ngalambana. Wilujeng nindakaken gesang kamursidan, Gusti berkahi kula lan panjenengan. Amin.